mesti aja kongsi milang tatu sapa lena temah sirna lebih sehat saat lagi mbak, cuman kita sekat halangan seketik-seketik mungkin ini ujian kula mbak sing kula lewati paling baik datang putune mungkin yang sama kegiatan saking singgang pesan hari ini selamat. Yeah. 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 Yeah, bunda ini dia bunda gua, kalau kan niatnya awak. Yeah. Matur nuwun bae sampun purun maringi kula emot, kula selalu waspada. Ya ngapunten bae wau dalu maringi wisik kula kenilan nek rezeki insyaallah Mbak. Kula bakal ngulon-ulon nepati janji kula Mbak. Nggih. Kula nggih pun pengin mriko, nggih kepengin kepanggih bareng kita. Nggih. Nggih. Nggih, Mbak, mesti tuki mriko, Mbak. Jenengan kan nggih piyambak semerep kadang kula pripun. Mangke nek anu kula mboten usah sampeyan pun tuki mriko, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih. Nggih, Mbak. Putune yen lepas nggih nyuwun pangapura nggih, Mbak. Putune tesih kathah pengen dimomong kalih Mbak senajan pun beda alam. Nggih matur suwun pun maringi putune, Mbak. Saged kula ginakaken tambah tetulung. Nggih. Nggih, Mbak, nggih. Pun paham kula. Nggih, kalau tiang itu kan kanggonan lepat niku lali mesti. Nggih, nek enten laline putune dimuten terus mu. Ya, kowe kok rapi nek aku pangape. Nggih. Karo kabeh putu niku jareke. Nggih. Jenengan nggih pun tunggal rasa kalih Mbah Nur. Yo, padhe sakral aja. Nggih, makane kula pun paham. Nah, itu Gusti Pangeran ki aduh nyawa iki. Dinane gampang angkat itu male ngono. Nggih. Nggih. Makane niki kula mbek tambah nyuwun pangestu niki kinten niki kula punjer-punjere badhe kula timbali atau purun pasadane. Yo ngene yo. Tak omongi kondisi lah nggih. Kalau langsung tumindak ya. Kalau apa pun
Kula intine kula jak omong apik-apik, Mbak. Yen kok purun. Sing kersane kula mboten kesalahan, mboten. Terus napa maksude kok ngene kaya ngeten? Yo, senajan arep tumindak ngono. Nggih. Betul dhisik. Pun kula pikir kok tumindak dhisik. Sampeyan kok piye kan. Nggih. Cukup sik kok cukup yo. Nah. Baik kan pun semeret atine kula kaya napa. Nggih. Makanya kan kula selalu ngelekne Mbah, tapi wangen. Kula kira bini iki kok ketemu tiyang sing mboten anu. Benteran, Mbah? Mbah, benteran. Kopi. Mboten napa-napa, yen kula saged maringi kula paringi kok, Mbah. Nggih. Kok bae mawon nek siji mawon nggih, Mbah Medok nggih kula paringi pinang. Mbah seneng pinang. Malah pas boten enten kula nggih nemen mawon. Ora iso sabarae. Mbahmu teko ora mesti bae aku wis marem. Penting apa sing arep tak omongne aku ngerti ora wis marem aku. Nggih, Mbah. Tapi putune sing boten lega lek ora nek napa sing di nganu kalih bae. Wong kula niku ibarate sowan nang wis nyowani aku wis marem. Nggih. Senajan to. Aku bakal apik awakmu. Nggih, Mbah. Ya matur suwun bae ngamping kula terus. Kula nggih tetep mboten supe kalih janji kula sing bakal manggi jenengan kok. Mung kula niku nggih pun kuwingen mriko. Nggih kepengin panggih Mbah Senen barang. Mbah iki mau marep-marep kok. Mungkin Mbah kersane jujukne tenggene jenengan. Mbah bentarane tunjukin lho, Mbah. Monggo. Kabare Mbah Putri pun. Ya, amin. Ya ngapunten winginane sing panjenengan paringi sing mrikir nika kula damel Mbah Pepes. Ora apa-apa. Sajen aku metu pinane lakone ora apa-apa. Nggih, kula gunakne nggih. Aku yo penak nek ngakoni. Nggih, Mbak. Wong niku namung kula damel tameng dhewe lek mboten kepeksa nggih mboten kula suwun. Yo ora apa-apa. Senajan barang wis tak kene awakmu ya to. Nggih. Wis tak dadi aku ngono. Yo napa-napa. Jangan itu minggat ngono kuwi dhisik. Terus dhisik. Nggih, Mbak. Yo. Nggih. Jenengan kan pun semeret atine kula kepriyen. Kula iki yang mboten tega, nggih tetep selalu ningali napa sadèrèngé kula bertindak. Wong kula niku lek dereng kelaran mboten bales, Mbak. Sek. Sopo iki? Ki sopo ora kenal aku. Yang setri namanya. Oh. Salah. Sono iki ireng, Mbak. Yo kabeh. Sopo iki? Romo kula, Mbak. Tuh. Nah. Mau bare Pak Eko? Jangan. Jangan lo kami. Nah. Saya nonton. Aku ora kenal aku ngerti aku.
Romo kula teng mriki ya. Saking itu kepala. Lah, Oh, apa bapak itu ya? Bapak ini itu. Itu. Nggih. Napa sing diparani sederekno Napa enjing mau bapak enggak? Cokro Binondo? Nggih. Cokro Binondo. Apa disandani bae? Oh. Niki sare. Nggih, pun kula condro niki. Siang wau ngantem Niki kula condro lan niki mantun niki. yang udah salah pola diatur itu. Utang-utane. Mbah, kilen kula gaos tunggal iki lho, Mbah. Iya, yang istri kula kene. Kayaknya sing aku ra kenal iki. Kok tak kongkonan lho. Tapi atine api. Senas barangnya yang Surakendo. Tuh, Terus niku, Mbah. Sing siang wau. ini coba hilang. Bapak kita ya. Orang wani nyedek kok. Orang wani nyedek. Tapi becek napa awan? Nak menurut jenengan. Belum nyedek kok. Belum nyedek aku. Belum nyedek aku gak kabeh bocah iki kan ya apik. Nggih. Emang kali. Berarti Allah, Mas. Lah ya kan nyedek aku kan berarti ya apik. Jenengan tinggal mboten nyadar. Pasti ngomong kali kula. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Penting sae mboten napa-napa. Kula nggih tetep waspada. Sekiranya apik. Ya betul rati bayar. Nggih. Leres niku. Penting tujuan saya monggo. Napa padhe temu kula. Atase kok temu kula to, Mbak? Satu beda ya kok aku sama aku ya toh. Nggih. Pencet diopeni. Bilang nanti kuat. Nggih. Aku sama aku tidak apa-apa. Ya toh. Bimbangnya mesti pecah. Nggih, Mbak. Leres. Tiang niku sing sak derma nandur. Ya. Nandur nggih ngunduh. Misalnya kula nyuwun tulung nih, Mbak. Dengan rencana njogo jagang bayi kula niku kersane aman, boten enten lawangan. Nek ngono yo cuma takon iku wis. Jadi Nggih. kewajibane bisa. Nggih, matur mbah nuwun, Mbak. Kewajibane sing kumpul iki wis dadi kewajibane bisa. Nggih, matur mbah nuwun, Mbak. Sabarane. Iya. Nggih. Ono kuwi kan wis cuma takon iku wis. Nggih. Kewajibane. Nggih. Keluar. Iya. Yo ngene yo. Ya ampun asal tenan. Nggih. Mau takon ono ra apa. Nggih, Kak. Yo. Nggih. Biasa ngono iki yo. Baik tak. Kami dhisik yo. Matur nuwun rawuhe jalan kalepatane putune nyuwun pangapura nggih, Mbak.